Bismillah. Aku munggah. Bojoku pola. Dadi pedet. Ora iki aku nembok jak ketoprak. Nek tanggapan ning ngantenan iki aku jane wis eling-eling sing ora-ora. Kok iso eling sing ora-ora? Aku kudu mulih ae. Sebab e? Kowe tak critane jaman aku malam pertama. Potong orang gadek ora ati. Lho aja orang gadek ya. Temu dagelan kok ngene le kol-kol rupane kandani. Nggih iki awan ora maket perkara apa no. Apa? Kon ngarit sing wedo. Eh. Aku nak eling malam pertama. Dadi dagelan ning panggung gayane nek kaya wong bram-bram. Ngene. Rai wis ngene nek digawe abang-abang. Lah iki awak diwedhaki kok malah ijo iki piye iki? Lho iki lemtok kok kuburan dileman. Sia-sia. Kowe aja do ngenyek. Potongan kaya Rizky. Kaya sapa? Rizky. Ora masalah. Jenengmu sapa, Mas? Kuntet. Dagelan Kuntet iku nyawane cekak. Lho, kok iso? Iya bener. Tanggaku wong kulonan. Heeh. Pak Kuntet iku dagelan mok 2 tahun setengah terus kena stroke mati. Kena apa? Stroke. Mau pirang tahun? 2 tahun setengah. Lah nek kowe ben langgeng melu aku, mulai sesuk jenengmu aja Kuntet. Sopo? Sing apik jenengmu aku Tukul kono Sariman, kowe Sarju. Kowe kok ora ana dagang kok Sarju. Ana karepe lho Sarju iku. Aja Sarju. Apa dene tenang? Sarbu. Sarju kuwi ana karepe. Karepe apa? Sarape maju. Perkarane bismillah. Aku munggah bojoku pola anakku pedet piye iki teng Jawa yakin ya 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 ra aku sing ngira mbah ya malah coba bener bener ya ya ra ketang piye iki mang wis ndongan-ndongan ya ndongake ya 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 muga-muga ngantene iki ya selamat ora ana halangan apa-apa nganti sok ben tuwa muga-muga ya ndek anak menurut programe pemerintah ndek anak rasa akeh-akeh piro kol rong jinah anak orang jinah itu lanang 10, wedok 10, nak panas banter ketoknya larang pangal digolek iseng lemu tidur sitok-sitok jo cukup loro lanang wedok padha wae kira ketang biaya diaturi wong lakonnya awak dhewe ya berturut-turut lakon iki sore yo campur sarinan iki mau yah menenan yo wedok-wedok metu semono akiye iya aku wis iki ancira ketang piye ning kene aku ape ungkrah-ungkrah barang kawak ning tabuhane ya kepenak mister mendem eh sindene cah mlemprar eh mister mendem ora mlorot dulur wedok iku piye kademen panjekane sing mati sitok mati piye cah. Eh kalau manjak gong? Ojo gugah ben digugah Kuntet wong tanggane Kuntet to. Medun gugah kan. Kowe nalah gerem medun, tak dono karonan. Ayo man, dono man. Ojo kok sak akeh kok. Kowe ngopo plor? Mangga Mister Mentem, Mas Kuntet. Ya. Ayo. Ki sing ngarep nggih. Eh, ndak. Eh. Kuwi mentem wedokan apiye? Wah, alah. Boh, ini mendem doan. Lah, kau mengapa nyanyi apa? Mister mendem. Lah, ya Mister mendem cius yang marai. Anu gua? Ya. Nyanyi deh, bego. Ya. So tenan tau rak, gue. Rak, so biar tulungi gue. Gue sih jagelan kawa. Ya. Aku wes kondor loh.
Gue coba tambahin. Pernah pokoknya gue ini. Iya. Ditambahin Mas Ambon. Aku mau wes nyidam sari. Iya iya. Mas Kuntet wes ngaturno Mister Mendem ya. Di Mas Hariman. Ya diatur ya apa? Langgaman sing penak mawon Mas Hariman. Ah, sampean suarane gak. Lagu-lagu sing dhisik ku gak apal ya, Gol. Awak sing anyar apa? Eh? Sapa? Ngersake napa, Pak? Dhuwit. Dhuwit dhuwit sapa? Aku ngenteni dhuwit kok malah. Ngersake apa iki lho, Mbak sing tak nyepen ngersake apa, Mbak? Dulurmu wedok iku bojone Kang Gates iki. Ngersake lagu apa, Bu? Eh Bu, malah guyu. Kira lagu apa Mbak? Bojone Kang Gatres. Bayi kandungan man? Eh? Bayi kandungan. Orang jen matahari kero rek. Bayi kandungan jadi. Bayi tadi pedet iki mau. Ya sing suwi ra tau iki tayuban ketok gitu, e. Yes, monggo. Mangga, mangga diatur sing apik sing penak, monggo. Tayuban monggo dados. Eh? Apa? Oh. Andai ku gayus tambunan. Urut tak garap panjang hari. Aja iku lagune pribadine wong nek iso aja ta. Yo ben sing wis dadi yo ben. Ya bisa pergi ke Bali ku le. Nah, itu kan pribadinya orang. Liane liane sing liane liane. Yo diaturi ketoke sore mengko campur sarinan. Aku wis njaluk tayuban mengko dados yo. Tayuban apa iki? Kae gendeng sing kepenak. Sambil kemangi. Dados. Pepeleng. Nah, sambil lho. Kemangi munggahe pepeleng. Sambil kemangi. Sambil kemangi sing piye, Man? Sambil kemangi yo Lombok terus disulat kayak kemangi sambil gendinge, gendinge. Gendinge. Mangga. Sariman mesti hafal. Tayub kendange sambil kemangi. Tak tungkleng, tungkleng sambil kembangi, Pak yo. Nah. Munggah neng pepeleng. Munggah pepeleng. Nek ra ngono kan ora tangi ya. Ya. Ya jangan asem. Sugeng dalu pura pamiar sobriyu. Sugeng pinarak kati seki cobrik saniwah. Ketoprak cahyo mardiko. Ora ora kleru. Ape klerune anang. Iya. Ora cahyo mardiko. Wong aku ki ingine celuk gol ngono kok. Apa seneng. Halo penyiar ndak wanjo kleru. Iya langen beksan kabar wakan monggo. Aku nengen ini kelingan tayub nih gatres tanah sati elenge wos wancin deh podenin dake Yeah.
susu ya i ya kol ceriping gedang rojo si dinding podo rasa malah si adimu bangun teko kene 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 Gus kene Gus wah dan udan kok ya nusul kok sepi kakang Resi Curigo lho yo yo sepi kakangmu Resi Curigo noto ketesok mempen semedi mbone ngendi aku ketesok yo gur wong telu tok heeh ngantos kula minggah wonten wis jalaran kula menika kepengin pinanggi kalian kakang Resi Curigonoto. Kowe yo kepengin ketemu. Lah terus iki apike golekne ndi? Wonten ing ya iki yo. Ayo iki tarik munggah kono mburi omah tekan. Apa ngene? Kopi mangupadi. Apa ngene awak dhewe bareng-bareng ayo ngupadi karo kakangmu Resi Curigonoto. Apa perlu ndang di kandakno? Ketoke kok ana perlu banget. Kula kinten mengupati wonten pepung kerang. Mbak menawa ning mburi cedhek. Kok tak goleane? Mbak menawa wong ya kadingaren. Janur gunung kadingaren ora kaya saben adate. Kene. Ora, iku lho digoleki karo kadangmu Anom. Ora ana. Iya. Gak ana. Mbok goleki kanthi mau. Eh, buka dhe. Omong kamu leh, oh terus kok mu kodok ini siapa ini? Untet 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 kok mu kodok urung digulai urung ketemu antrenya saya ya wong lintuk mau gulai keliru sari mah aku tak aku yang kono leh gulai aku ini ada perlu karo dulur dibangun sop doka timbalan kadingaren janur gunung siramu tekono ing padepokan Gunung Wilis iki mung kangen napa pancen ana kawigaten teng bakal tok kandhekake karo pun kakang sepisan pancen kula kapanggihan Kang Mas Resi Curigonoto awit sampun dangu Kang Mas menika mboten mantep saking Wilis tuwi dumateng keluarga wonten ing Jenggala iki kaping kalih Kang Mas menika ngenani bab anggen kula bebrayan kalian Kyai Galuh Candra Kirana. Apa sawetara iki diajeng Galuh? Pure Bali ana ing Praja Kediri apa? Babar pisan mboten. Lah terus malah sowan kula menika badhe asung kabar pawarta ing kri badhe ngremenaken penggalipun Kang Mas Resi Curigonoto. Coba yen pancen kabar mau ora lumaki, kowe bloko wae den aku enggal ngerti. Ji. Angin kula nempuh belayan ingkang asipat sejujuan kalian pun Yayi Galuh Candra Kirana garwa kula sakmika sampun bobot Kang Mas. Wis bobot nggih. Yen ngono malah tansaya gedhi katresnan. Terus yen saiki diajeng Galuh Candra Kirana wis bobot. Saora-orane wong bebrayan kuwi yen wis duweni putra iki malah tansaya ngandelke nggone bebrayan jeneng wis duwe gundelan ora bakal mikir sing maneka warna. Terus menapa pengen gatos jawab pangandikanipun Kang Mas sinanging panyidhamipun garwa kula menika aneh kok Kang Mas. Lumrahe wong nyidam iki ra kepengin mangan kecut-kecutan. Lah menika mboten. Lah terus nyidam apa? Garwa kula pun Galuh Candra Kirana menika nyidam kepengin dahar badhe bang sisik kencana netra pindha kumala. Bebasan jagat tepung gelang kula bengi kula ngupadi panyidhamipun garwa kula nanging boten wonten ingkang awujud badhir bang sisik kencana netra pindha kumala Kang Mas. Ora jeneng mokal yen garwamu diajeng Galuh Candra Kirana iki dipenjaluk teng kaya ngono iki mestine jagat iki bakal ana. Nanging kok boten wonten. Kowe kurang stitilan waspada nggonmu migate ati. Apa kang dadi panimune
garwamu diajeng Galuh Candra Kirana. Saiki aku takon karo kuwi. Sawise garwamu duweni panuwun teng kaya ngono, iki sekirane kowe saguh upaya apa ora? Yen kowe ora saguh ya baliya ning Jenggala, yen kowe saguh dibacutake nggonmu upaya anane Bathir Bang sisik kencana. Ora saged tanggel jawab kula satresna kula dumateng Yayi Galuh Candra Kirana. Wonten pun dimapanipun Bathir Bang sisik kencana, kula sagah ngupati kang Mas. Aku bisa sabiyantu karo kuwi yen pancen kuwi teken nggonmu ngayahi kewajiban golek Bathir Bang sisik kencana. Mula ning papan kene tunggu sawetara ya, pun kakang bakal ngampili Jala Sutra Tampang Kencana kinarya kanggo ngupaya anane Bathir Bang sisik kencana. Matur sembah sewun-wun menawi to kang semika ngendika kadhasaken. Bakal lakon panjenengan dawuh Kencana Kirana. Iki tampan nono. Jala Sutra Tampang Kencana. Ning pun kakang maling karo kowe ya. Sawise Jala Sutra Tampang Kencana iki ana ing tanganmu, pun kakang maling kowe aja nganti lali. Yen nganti Jala Sutra Tampang Kencana iki bedah jalane pedhot tampange, kowe jule nyapa lho Yayi ya. Pedhot tampangipun utawi bedah janipun klirunipun nyawa pancen kaya ngono. Menapa ing dados pitungkasipun kakang Resi Curiganata tansah kula putri jroning ati jroning kula migunakaken Jala Sutra ingkang tampang kencana tansah kula ati-ati. Mula sliramu tak tundung saka ing pertapan Gunung Wilis tinggal tindakno selak dadi pangarep-arepe garwamu diajeng Galuh Candra Kirana. Pangestunipun ingkang kula sungkan Mas. Sinten ngertos, lo tak ngeliti njolong ya. Ya, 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 ya,
hati-hati lo, Gus, hati-hati lo. Aku tak bisa sing isih kono. Tak bisa ikut. Ora. Bisa isih kono ora. Iki mah kok mbok gusah iki betok piye lah. Hei, maksudnya golek iki sing tak gusahi den lumpuk ngono lho. Kok den ono sing nyandrok. Ora apa-apa iki bacak kono doyok lho. Bacak ya doyok. Bacak doyok, bacak doyok, bacaan kadir. Yos dajal kok ngono. Budi doyo ono ing papan kono. Hati-hati nak kecandol. Oh ya ora umum kok badan iwak kok sing kencono ta ya ora ono. Makan dhewe kok. Kakang Bancak. Menek sampun jolo menika dipun pati wonten ulamipun kok. Dajal dijereng ono iwake. Ora ono kok. Paling-paling wader. Lah itu buat ngonten. Nanti semengi orang itu ini papa nak menjolo. Nah ini, saya sampai di pun dipun teliti negara buatan riset tau. Iya. Dia kula nyuwun. Eten, tapi anu. Terus aku tak jajal, tak ngimangi-mangi. Nah ini tugas kula lah ya kan. Nah, sopo sing medosno, sopo sing rusak jolo iki, dijole, nyawane. Eh, sentai. Kamu sekolah tanya su. Ya, ini sorbet. Kau nentok langsung gue tak kabari. Aja mikir ning samana ya. Ngene iki lho bot-bote dadi wong tuwa tak kandhani. Ya kok mbok menawa entuk. Wong awak dhewe iku piye-piye ra dadi teburi karo si adi-adimu. Iki lho tambungan. Karo ora ngreng ngono ku lho kok. Biasane mriki kok iso lek. Garwa muda ing angkasa raya iku lho ngono iku. Karo ora ngreng sing kepinuk ngono lho. Biasane kok kelinci uncul ku apal. Kowe sing apal kaya karo reng-reng gel kepenak pemenawa iwak iso mlebu nyane jari. Aku sisa kono lho sira jero. Iya. Woi, kaya temenan. Iya. Entuk kok lho ketek kok nek iki jelas entuk cabunge sok. Lah pola ta ora pola ta ora. Keren lho. Mulai sedang to yo sedang mulai. Iso. Selamat malam.
entuk kabeh. Ya, ya, ora entuk kabeh. Jare iki jago ya aku ngene iki lho. Ya jajan. Oh. Hei. Lan geret piye mbok-mbok kabeh. Sampun tanpa warangka. Curiga menika medal saking warangka kudu ngokop gedhe menungso. Mah, repot terus karepmu piye? Redene Kakang Bancak ingkang lepat. Kakang Bancak ingkang salah. Kapeksa kula kudu mejahi sampean. Lah nek kabehmu wis dadi karepmu ya wis sak karep nek kowe mentolo karo Kang Andru. Badhe kados pundi kula kedah mentolo. Nanging kula menika calon ratu. Calon ratu kok astane gubras ketik. Niki mboten prayogi. Pramila.
Kakang Cak. Nggih. Yeah. Kudu mati. Sing mateni ora liya kudu sampean. Aku. Wah, iki malah penggawean dobel iki. Nek nganti bancak ora mati. Kowe mesti nutuh aku. Sampeyan bari kula tumpes tapis tanpa tilas. Repot sing eleke ya. Kowe ta. Puntet mbelani kudu napa bidana. Wah. Repot iki. Dadi gedhe cilik aku kudu mateni bancak. Wis sumikir sama ora di nek perkara pati nek bancak aku sing tanggung jawab. Melane to melane. Dadi wong ki aja grusa-grusu. Aja sembrono. Ora mung kowe tok. Ngerti sapa nek dadi? Aku melu kasempyok perkara iki. Delok. Aku kok nganti kon mateni kowe. Hei. Bancak. Kowe mentolo, kowe mentolo piye? Kowe nek mateni aku iso dadi karo sapa? Iku. Napa maneh kowe tak pateni aku ndagel karo sapa? Kuntet yo rupane eli. Hei, kowe ndak mentolo. Yo nek pancen kowe mentolo nek kabehmu wis tadiku. Kendang pamitan karo anak bojomu. Ora apa-apa nek kowe pateni dak pateni ya. Timbang engko diamuk karo dulurmu ya aku pateni ra apa-apa. Nek pancen kowe tega karo aku pateni kul. Ya yo ora mentolo alok kowe mati dhewe ah. Emoh ah. Mau dibakon bunuh diri. Eh, wong itu aja ayu-ayu. Aku ora mentolo, aku nek mateni kowe. Eh, mripatmu tutupi nek ora mentolo. Lah kira mentolone sapa to? Pedoto kali juara aja nganti pedot sedulur. Bancak doyok dulur. Lah kowe iki gelem nampa nek aku. Lah nek iki ora tak topak aku mesti kena perkara iki. Kakang doyok. Ya bancak. Nek pancen kabehmu wis dadi nasibku. Nek aku nek kon mateni gak mentolo. Kowe kudu mbok mentalake. Batulku sesuk sapa? Kowe sakarep arep melu kethoprak ndi-ndi sakarep iki. Kowe iso kethoprak terus iki lho. Bancak. Pancen lakonku kudu kaya ngene, Kakang Doyok. Iya, Cak. Aja ngono. Katimbang kowe iku nek ora mateni aku kowe bakal didukani karo adine awake dhewe. Sapa? Bangun. Wis tega ning yo tega nek aku kon mateni kowe wong kowe dulurku yo kudu mbok tega-tega kowe dulurku Panji sing gelem takjak rekoso mergo sing ngongkon ku calon ratu yo Doyo kudu mbok eling-eling senajan ta awake dhewe iki dulur tuwa ning kalah panguwasa bakale yo ngene wis lelakno wis samentalakno mentalakno katimbang kowe dipidono luwe becik aku pateni aku ikhlaske aku ra mentolo. Toto kali gede ora bakal pedot sedulur karo kowe aku. Sing ngerti lakon kaya ngene iki ya sapa ya? Oh biasane awake dhewe sa. Sa. Kowe nang nangis iso jemeren awan kalandi lho. Nang kebangetan kowe lamun gawe jolo nganti kok rusak lho. Sing ngerti kedadeane kaya ngene sapa rumangsaku ya mung guyon samudra. Ora sadha nangis rasa dudur. Kowe nangis durung ana kerampungane apike piye iku lho mikirmu iku yen kowe duwe cara-cara kepiye ha nek kowe mateni aku ora mentolo aku duwe cara sing apik kon piye lha katimbang kowe nyipati aku njer babah depane lemah darahku bercurah-curah ben tanganmu resik aku tak jegel oleh sungapane kali berantas aja ora apa-apa. Kau yang wis kepethuk karo adimu bangun keres larate getih. Getih sembarang dewe. Kecire terus. Sing bakal ngbukti ngene adi bangun. Lilahno aku tak jegur ning sungai pari-kari brantal cukul. Aja bancak cukul. Aja bancak. Kul bancak sarima kul ansia
Aku nek bali nek tiwas aku nangis. Wis ora. Wis. Tak ngisor borong. Wah, pas mentengah. Heh, mentengah. Modar saiki modar. Karek kowe karo aku tok, Tan. Yo, kandha panene ya. Kok kebangetan dulurmu yo, Tat. Ya piye nek wong kene wae kok dadang nggawa pangorbanan. Nyambut gawe lagek ngadeg piro wene dulurmu bancak wis ilang. Mula kuat-kuatno sesuk tak tambahi 7000 yo. Sing sabar niku aja mbok tangisi terus. Menawa iki lakone wong urip iku lakon donya. Ngene, lha piye? Awak dhewe ayo do goleki lho. Sopo sing salah? Ya ngono ndak mosok karo dulurem kowe mentolo lah. Semune kok sampean belani kalian Kakang Bancak? Ya belani ah. Ora tak belani piye wong mau nek sehidup semati dulur Panji sing gelem tak jak rekoso ya mung dulurmu Bancak. Liyane dong berkamukten aku karo Kakangmu Bancak sing gelem rekoso. Ora mentolo aku nek nyawang Bancak ngono. Lah terus sampean mboten mentolo? Ora mentolo. Sampean duwe pendakwa. Yen topan dibangun kejem tegel kelawan sedulure tuwa. Lha nek ku mikir ngene kok, Di. Iki kowe durung dadi ratu ae tumindakmu kejem karo dulurmu dhewe wani. Besok nek umpama kok kowe dadi ratu temenan, aku dulur tuwa mbok anggap apa? Iki tak belan ana kowe ora bakal kowe apa tuwan karo aku. Lho kok genti sekecap kali calon ratu sampean? Lho aku wani aku dulur tuwa re. Napa nek dupeh dulur tuwa niki terus malati? Nek dulur tuwa tetep malati. Nek nganti kok kowe tegel karo dulurmu tuwa, kok aku iki gagah-gagah kepengin dadi ratu, ora kowe calone. Iki lho, doyok karo Bancak. Nek kena ngapa perkara bojomu nyidam sisik nang gajusi kok ngancak modar. Karena aku tok, nenek aku tok model karo ngoniku. Rapati gatok. Semuanya sampai bilani kali pati. Bilani? Ya. Nek koten, kulo ra seneng di dulur sampean. Kulo iki calon ratu, ojo sampean salah ke. Calon ratu kuwi sak ngucapi dadi. Calon ratu kuwi ora salah. Saplak andengan dengan orang pernah papan dunge, lah juga tak bisa jadi gede cilik kowe ora seneng nek dulur tuaku. Ya ngene Di, aku dulur tua wong orang duwe ora apa-apa, ora mbok senengi ora apa-apa. Ning eling-eling ya besok nek ning jenggolo ana apa-apa aja golek ya aku karo kakakku mboten bisa betul sampean. Hei. Are melu-melu. Mentala, mentala, Gus. Kok mentala piye? Mentala durure siji wis mati. Sing siji nganti ninggalno. Aku pamane melu urip ning kene arek kosong. Lah kok kosong? Lah kok arek kosong, berarti pas duwe derajat, duwe pangkat, ning sak gelem-gelem ampe wong cilik. Lah nek yen tok kowe gelem ngabdi aku tut kuring lawan lakuku, kowe bakal kepenak uripmu. Neng nek kowe bakal mbelani Bancak Andoyo. Durung kinaruan uripmu bisa kepenak. Uripmu bakal nglambrang uripmu bakal kosong. Ora masalah, aku ora mikir bakal sedina mangan sedina ora mangan. Ning aku nambokan melok kowe, aku ora kudu aku ngerti kowe kejem. Nggih, kowe kejem. Nek ngono kowe mbilani kelawan aku ora kudu melok kowe, ora kudu melok kowe. Minggat aku. Minggat sing ado. Menawi dinten sak menika kang mbok dalih Candra Kirana anis saking taman tambak suka dalan taman maneh lungane Mbak Ayumu karo Nosle atine apa ana pawongan kang nyekara kelawan Mbak Ayumu
kedaten apa? Sakwise aku ninggalke dalam taman tambak boyo, lupa di badan bangsa sing kencana. Kawas bangun. Menawi miturut aturipun diajeng ragil kuning kang mbok galuh Candra Kirana menika pun bradat kalian pawungan. Bradat lawan pawungan. Iya. Ya, yen pancen ngono aku bakal kudu doyong golek iklawan Mbak Ayu. Sing baku kowe bali lan jenggala matur lawan Rama Prabu Amruhur kalam untuk aku saguh nampa iki lan aku bakal kuat diklawan garwaku Galuh Candra Kirana. Menawi mbakaten sewang-sewangan ya Mas ingkang atos-atos. Siji mahkuta raja ing bantaran iki kulo karbusana kados ngaten niku. Lan pusaka iki pusaka pengayoman ing bantaran iki. Aja pati-pati wae saka tanganmu sakjroning aku durung bisa goleki batin bang ya. Kados mekaten. Hati-hati wae Mai. Adipati iki mau. Oh, iya. Adipati sapa?
klana sing andana. Apa huyu? Nek ngagem iki ya aja kebablasen ngono kakang iki pesen. Tanggo melekake dulur-dulur ing Jenggala keluarga ing Jenggala. Kaya ngono. Aku tak nganggo agemane adipati sing jegur iki. Kau yang metu tak tandingane. Iya. Ini sing ati-ati nggih panjenengan kakang. Sekartaji. Kana sewanti. Kowe tak tinggalake engko padhi badir bang. Ngopo kowe dadak tuku kethek, eh? Lagi? Mereka sana sekarang. Belum. Ojo angin ucap om itu tak ngaku. Kue Dian. Sopo kue? Aku katresnani. Aku caki. Hahaha. Iki celometan lambene iki wong edan apa piye? Nek ra edan ya ora dibayari. Sopo kowe jenengmu? Tepungake wae. Aku sing diarani ya Adipati Partowagyo. Kok Partowagyo? Oh, Adipati anyar ora masalah tanpa pilihan. Kabupatene ngendi, Mas? Kulo ngentok. Lho. Oh, edan iki, edan pancen kowe. Aku klebu katresnaning Galuh Candra Kirana. Oh, ngono. Banjur kowe iki sapa, eh? Kowe edan. Wani marang kadhaone sak ngarepeng sun. Oh. Bagi aku menangan ada. Ngerti yo ya Mas yo. Aku Adipati saka Bantarangin Klana Sewandana. Adipati kok katrok. Kok iso katrok? Sandangan Adipati kok ngisini-sini wae. Tak lukari kabeh padha copot bot-bote aku nuruti katresnanku golek badhe bang sisik kencana. Ning aku ora ulap lan aku ora pangling iki mah kutho agemaku. Gene kok gawe eh ora salahku. Aku nemu ning papan kene. Lho lho, nemu piye ya? Yen Mas, makutho iki tak anggo kowe arep ngopo, eh? Lho lho. Eh, Dian, aku bengi iki mbok tantang mbok royo ora apa-apa. Iki mongso gelek lampu Sekartaji. Piye, Pak? Rikala semono kuwi ndak ditipi makutho lan pusaka, gene kok kowe nehake karo bedes elek iki. Sedaya kala wau kanthi cara ngaten menika. Estunipun kula menika mboten tresna kali benci. Oh, ngono. Ya. Neng aja nganti ngurbanake tandha negara ing Bantarangin. He, Partowagyo, apa jawabe Jo? Lho kok jawabe Jo? Kowe kuwi. Klana Sewandana. Piye? Yen agemamu tak nggo kowe ora trimo, arep ngopo ning papan kene? Oh, tak nggo gendandasmu. Buktek ini papan kene. Thank you.
piye? Ngeten ndoro warta wagi yo. Sampeyan kok kaya lepet to. Metetet. Iki negara mbun kula pasrahke kalih sampeyan, monggo oleh ajeng gunakake. Gandeng aku ing kadipaten kene. Bantarangin budak. Orang lali gak rontok. Ayo lali kok terus ya budak. Kadipaten ing Bantarangin. Nah, cocok. Wis saiki sing dhisik palungguhmu adipati. Adipati. Saiki tak undakno pangkatmu. Ala ngono lho. Ya senajan iki wis kok jaluk Sekartaji aku ora apa-apa. Ya. Ning watur aku sih kok wene palungguhan. Nah, aku cek duweni rasa. Rasa akeh. Kuwi dian. Karo kowe. Loh, sikile gudhi kena diendring. Ora apa-apa, ora tuwa. Ora tuwa. Nek gudhi kena nek bosok ya lah. Pangkatku kok tambah ya apa? Tak dadekne patih. Lha kuwi jenenge ora mundak ning prosot. Ora apa-apa. Sakarepe. Yo. Aku saguh dadi patih Wartawagya. Nah, saiki aku tak njajal nyelok kowe. Ya. Kakang patih, wonten napa? Ora penak bias iku piye? Lah kok kowe sing takmu kuwi lho. Sorry. Lali susure mbok keri. Kakang Patih, wonten dawuh. Kakang Patih, wonten dawuh. Kakang Patih, wonten dawuh. Ayo. Mandes sapa? Ora wong kuat. Wes saiki rasa jinelok to. Saiki ngrembug kahanan ora ing Kadipaten. Koe nggih. Kanggo nyukupi keluarga rakyat kita sedaya. Rakyat jelata. Alon-alon iku ana wite ringen pira te? 2. Kethoki kabeh. Siap, Pak. Alon-alon diluku. Loh. Ala legiuk. Ora apa-apa. Alon-alon diluku dinggo napa? Tanduri pari. Wis kadipaten ora ana alun-alunan ra apa-apa. Amange ra ketutupan. Ora masalah. Tengah tanduri pari pinggir tanduri telo. Wah. Napa sebabe? Kanggo jagani nek para kawula kudu kekurangan pangan. Nek enten prajurit sing kaliren terus bakar telo. Nah. Cocok. Ora kangelan. Taman diroto. Diroto tanduri tebu. Oh sing ra umum. Niku bahaya mungkin dikulak kali gonggong lho. Ora masalah. Kok kenyukupi keluarga ing Kadipaten kita sedulur. Mangan telo ngelak terus nyecep tebu. Wes. Kang Mati, dalem. Aku tak takon ya. Nggih. Sawijining ratu kuwi bojone ku ra kudune ra cukup siji. Lajeng pinten? Nah aku siji tok iki gak ngatasi. Oh, ngoten nggih. Paling enggak iki kudu 5 nganti 10. Wah. Lah iki bekakas sapa iki dene iki? Niki tela basa. Eh. Apa menungso kok bekakas? Ah wong cah wedok kok petengane jamur kabeh. Niki garwa ing Bantarangin. Garwa-garwamu. Oh nggih. Jen karo kowe. Ngaten. Jaluk palilah karo kowe. Nggih. Ora kratonmu tok bojomu tak silihe kabeh. Wah. Lah nek meteng pripun? Ora masalah. Keturunane Partowagya. Jenengan purun? Dalem. Nggih. Monggo atas milih. Tak jajak siji mboko siji. Tak condrone. Jos. Sing ndi teh? Iki yen potongane sangar-sangar ngene ya. Iki potongannya rada seger gitu ya. Iya. Aduh, nanti gajal dong. Karena aku cocok tak terus nih, orang ya.